Ibadah ki abot ki sok mben nenek apa kurban. Lho, kurban ki yang ibadah. Lho ibadah kurban ora kangge saiki. Wong enek riwayat wong sing kurban ki sok kurbane kuwi ditumpaki ning pundi niku? Ning Siratal Mustaqim lho. Ditumpaki, Pak. Kurbane iki lho. Mula aku gak patek demen kurban sapi wedok, beh. Lah aku numpaki wedok ngene kono aku. Lha korban iki ya abot lho. Lah tapi lek sampean iman. Wong korban kangge sok, ora kangge sah. Aja sampe enek sing gak korban. Sampean korban. Piye ambre sampean iso korban? Tak duduhi konsep Quran. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Sampeyan eling-eling gitu. Mendah to, barang apik ora diwales apik, barang apik mesti diwales. Sampeyan jangan takut. Jangan takut. Barang apik mesti diwales apik, mesti. Kurban iki apik apa elek? Apik sampean kurban. Ku mesti diwales apik. Kula kok pamer mboten. Kula niki ngapunten, bertahun-tahun mboten nate mboten kurban. Gak ketang tak jenenge aku, tak jenenge bojo kula, tak jenenge anak kula. Pokok 1 tahun kudu kurban. Kula itu dulu pertama kali kurban ngapunten gak ndek apa-apa, Pak. Sampe nek semerep enten lari pager waja, bakul wedhus. Sampeyan saged takan. Jenenge Pak Bin. Pak Bin, enten Bin. Sinten? Bintor. Iku sampe teng HP kula tak jenenge Pak Bin wedhus. Pak Bin, nawak Luman, aku utang wedhus sitok. Nawak Luman, damel korban. Nggih pun, mboten napa-napa, utang. Akhirnya tak sahur lunas. Iso lunas lah. Akhirnya tahun depan, Pak Bin, aku didik 1000. Utang ya jaman semua sik 2000. Nggih Pak Lukman iki, 1000 Pak Dik. Wah, akhirnya kalau tiap tahun yakin, lah barang apik mesti diwales apik. Kalau tidak pernah mboten korban, karena apa? Saya iman tenan, barang apik mesti diwales. Jangan takut, Pak. Pokok urip iku ndelono kuwi. Nampak istighosah ki apik, aja wedi. Aja wedi, sok ben royokan putih-putih, barang apik mesti diwales. Marep nampa istighosah mulek. Istighosah ki barang apik, mesti diwales. Mula kula karo Pak Jafar iki yo gak kuwatir. Kula ki nampa tiap tahun, Pak. Pak Jafar ki malah 8 dina pisan. Dia yakin karena barang apik mesti diwales apik. Digondeli kok wiritane mulih kowe. Barang apik mesti diwales apik. Barang apik mesti diwales apik. Lha ngono lho. Bu. Barang apik mesti diwales. Lah sing males sinten? Gusti Allah. Bolak-balik sampean tak aturi duwe tangga loman karo duwe tangga pelit senengan loman mergo sampean pelit. Malam hari ini kita berada di satu tempat yang menjadi jantung Kecamatan Kesamben, yaitu di terminal. Sebelumnya di Kesamben dulu pernah berapa tahun yang lalu, mungkin 1 tahun, wonten masjid Kidul Pasar nika nggih. Waktu niku hajate semoga barokah istighosah Pasar Kesamben cepat dibangun. Alhamdulillah barokah istighosah hari ini Pasar Kesamben sudah proses pembangunan. Niku yo barokahe isti. Mbuh wong-wong kelingan apa ora kae lho yu ning Masjid Kidul kae lho. Kae mbiyen kan yo niate ben pasare dibangun to yu. Ngono lho yo, kelingan apa ora yo? Lah. Kula wau kali Mbak Jafar ya muni jane ning Pasar Kesamben iki kudune terus dienekne minimal 1 tahun sekali. Karena di sini rohnya Kesamben ini ning kene. Jantungnya Kesamben ini ning kene. Hatinya Kesamben ning kene. Mekah Madinah Kesamben iki ning kene. Pokok kene barokah insyaallah Kesamben barokah. Oh ngoten mula lek iso setahun pisan iku kudu enek. Bahkan kula wau mikir kapan ya iso istighosah ning Selorejo. Cedeke bendungan nggih lho. Niku lek cara ning Iran kae kan Selat Hormuz. Lah kae kabare kan tanggal 1 Agustus jare arep ditutup to. Lho kudune ngenekne istighosah ben ora ditutup tur gratis. Ya ora. Kula niku ya wong Blitar tapi kan rutinitas kula kan sering datang Malang.
Kadang ya aku ya mikir bendungan ki sing bangun negara, sing ngragati negara, gek sing liwat iki lho ya warga negarane lho. Kadang ning kok ngongkon bayar iki jane piye to? Nggih napa nggih? Loh itu ada biaya perawatan. Mobilku ki setahun 4 juta lebih, sedina ki 10.000. Ya kuwi to digembangun wong mobil enek pajeke ya apa ora? Muni kono ya muni lho anu lho Pak Lukman ning tol mbayar ning tol kuwi sak kilo 1.000. Lah kae sing mlebu Malang ke mek setengah kilo kudune mek 500. Ya ora? Kula iki kadang Masya Allah negara kok gak marem bangun terus rakyat iso liwat lho kok malah harus ditutup iki. Wah iki tak dongakne lek sampai nutup kae muga-muga swarga ya ditutup kangge mereka yang menutup. Amin ya rabbal. Umpama kon bayar cara kula ya sepeda motor gak usahlah mesakne. Lek sing di mobil barange cara 3.000 ya ndak masalah. Iya apa ya? Apa muni oyahmu? Jadi istighosah itu pancen menyelesaikan keruwetan-keruwetan hidup. Muga-muga barokah istighosah kene pasar Kesamben cepat selesai nggih. Terus pedagang-pedagang kembali ning pasar Kesamben dan keberkahan menghampiri mereka semua. Nggih, sampean setuju to lek minimal setahun pisan ning terminal? Setuju sampean panitiane mbuh. Ndi Mas Warto Para hadirin teng mriki ugi enek istiqomah awake dhewe lek istighosah wis ora tau enggak acara untuk arwah leluhur iki panggah enek. Wis ngetren pokoke awake dhewe lek istighosah iki gak tau ketinggalan kirim leluhur. Iya ora yo? Itu bentuk kepedulian kula karo panjenengan dateng wong-wong sing pun sedo. Bolak-balik tak aturne mati ki mesti lho. Nggih napa nggih? Barang mesti ki kudune wedi apa ora? Sampe lek enek barang mesti ki wedi apa ora? Loro tambah loro ki mesti 4. Nek aku muni loro tambah loro mesti 4 wedi apa ora? Loro tambah loro mesti wedi aku karo 4. Wedi aku. Wong urip ki mesti wedi apa ora? Awake dhewe lek karo mati wedi padahal barang Mas bolak-balik diatur nih. Wong mati ki mesti lho. Kupluk putih ya mati. Kupluk ireng ya ora kuplukan ya mati, sing kuplukan ya sing enek pengajian mulih ya mati. Sing ora mulih ya muga-muga cepetan sing sing mulih batin cangkemmu ngono. Lho nggih wong mati ki mesti. Winginane kula ngaji teng Kediri awake dhewe ki kabeh bakal mati. Lah wong mati ki lek iso duwe 3. Awake dhewe ki mumpung durung mati minimal ada 3 persiapan. Wong ki lek mati pengin barokah nang akhirat. Siji kudu duwe tinggalan. Bolak-balik tak aturne awake dhewe sadurunge mati lek iso duwe Allah dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Aku ki lho sing nguripi wong-wong sing wis mati lan aku lho sing bales kebaikane lan aku lho sing bales tinggalan-tinggalane. Dadi awake dhewe ki lek mati sing dibales karo Allah loro, siji kebaikane, loro tinggalane. Lah mula urip ning donya ki lek iso duwe tinggalan. Mergo wong ki lek ning donya duwe tinggalan, engko lek mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Lho nate tak aturi teng panjenengan, enek lho wong iki mati mek ketoke, hakikate jek urip. Pak Karno niku wis mati tapi rumah saku koyok wong urip. Lah bendina nampa tamu.
Pak Karno ki wis mati tapi kaya wong urip bendina nampa. Lah awake dhewe urip ora tau nampa tamu kaya wong. Ya lah. Pak Karno ki tamune kok Blitar, luar Jawa Timur, luar negeri, padahal wis mati lho. Wih, jan kaya wong urip. Nah iki akeh wong urip kok kaya wong mergo ndak tau duwe. Pak Karno ki ya Allah, bendina dibahas wong mati kok kaya wong urip, dibahas wong. Cah TK, SD, SMP, SMA, kuliah ning perapatan ning pos kampling. Lho nggih, ning warung kopi bahas Pak Karno, jan Pak Karno wis mati. Kaya wong urip dibahas. Awake dhewe urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Anak sing bahas kadang rape nak. Kowe ngongkon rewang kuwi mulih mesti ngentet iwak bingung. Ya. Wong lek kadung sobek. Yo. Pak Karno ki wis sedo, fotone ki didol payu. Yo, bar pengajian tulung foto ya yo. Podolan ning pasar sing enek lapangan kae lho. Yo, Pak Karno wis mati kok fotone payu didol iki urip kok fotone didol ra. Lho Pak Karno hebat dan duwe tinggalan apa bangsa ini so merdeka. Itu salah satu yang menjembatani adalah Presiden Soekarno. Mula Pak Karno diarani Bapak Proklamasi. Mula kula setuju lek Pak Harto ki didadekne pahlawan nasional. Lah nyapa? Mergo Pak Harto ki tinggalane akeh. Duh makam iki ceritane sing ziarah ya akeh lho Pak. Pak Harto ki Pak Harto ki bangun masjid nek 999. Duh, lek manusa ki gak sempurna yu. Nggih napa nggih? Wis to lek mbahas eleke wong, wah wis tenan. Mula ora perlu mbahas wong eleke wong sing dibahas ki jane sing mending cara awake dhewe ki apa neh kuwi. Wancane ngaji malah nggawa lampu. Duh, kere. Sik to aja mbok ketokne wong-wong iki lho do nyawang awakmu. Delik sik. Tauman. Engko tak kei wektu engko. Nah, dodok ning kono malahan. Pret. Ini sone tak kon banter nih malah kono timik nggo lampu. Aneh. Lho tenan lho yu Pak Harto ki hebat lho. Bangun masjid iki lho. 999 jenenge Masjid Muslim Panca. Lho nggih, sampean iki tinggalan Pak Harto lho yu, sampean iki lho. Urip lek iso ditinggalan, mergo wong lek ditinggalan ora iso mati, urip terus. Lho Pak Harto ki, lah piye ta yu wong lek ditinggalan? Iki sing bangun musala gotong royong ki wonge wis sedo, sing wakaf wis sedo, tapi bendina oleh ganjarane salat. Iki lho musala gotong royong iki lho. Iki sing wakaf tanah iki mungkin wonge wis sedo, tapi pendak enek wong salat, enek wong ngaji, enek wong wiritan, bah bendina dikirimi ganjaran. Kuwi lho penake wong lek duwe tinggalan iki. Mula lek ning kene rong enek masjid, bangun masjid, kok sampean mati kok masjid sik urip. Sampean kaya wong urip mergo masjid kuwi dadi tinggalan sampean. Ngono lho. Nek musala sak donya iki sing paling ampuh ya iki. Lah jenenge gotong royong. Lho musala paling kula paling senengi musala iki jenenge iki lho Pak, gotong royong. Kula Gus Dur nate wangsul kuliah king Mesir iki kaget. Lho, lha ning Indonesia kok jenenge tempat ibadah kok kabeh nggih basa Arab. Wayahe yo bangga karo bahasane dhewe lho, gotong royong. Sampe nek bangun masjid jeneng Masjid Aja Dumeh. Mening, ya ta? Aja dumeh sregep ngibadah, swarga ki hak prerogatif Allah. Sregep ngibadah ya mesti tapi aja lho tenan.
Musola padang terus. Iso madang. Lha, tenan. Jajal jenenge ngono kuwi. Masjid madep mantep. Wah, mening. Tapi ya gak tek payu malah enek musola Al Ikhlas ya lah ra bangun-bangun kuwi. Net panggah ikhlas. Wong sering tak promosekne jenenge anak iki barang Jawa ki ya mening lho yu. Anakmu pira papat? Lanang apa wedok? Lanang kabeh. Barepe sapa? Slamet nomor 2 untung, nomor 3 trima ragile bejo. Slamet untung trima malah mening. Ora malah berdasarkan sejarah. Krana bapake sopir, anake lahir lanang jenenge Randy, artine leren ning endi-endi. Iki kan ruwet ngene iki wae. Oh iya ta? Mergo pas meteng ibuke karo jajan iso weneng, anake lahir lanang jenenge Jansen, artine karo jajan. Ruwet wong saiki iki. Mergo pas lahir kene ngarep TV, anake lahir wedok jenenge Novi, artine nonton. Iya, ya jan demen iki gotong royong. Lah kae dijenenge ta'awun. Ta'awun iki jane maknane ya gotong royong. Dadi kae basa Arabe, iki basa Jawane. Ta'awun, ta'awun iki maknane tolong menolong. Jane lek sirku apa ki jenenge kene gotong royong terus kono madrasah diniyah takmiliyah soyo. Mending kan gotong royong kan sama dengan soyo. Ya, madrasah diniyah takmiliyah ula soyo. Tapi kimu neng tinduk soyo. Ora tau bayar soyo kok bayar. Bu, lek pengen urip terus kudu duwe ting. Ning ngene sampean rong enek TPQ, sampean bangun TPQ jek urip, sampean wis sedo, sampean koyo wong urip. Mergo pendak enek bocah sekolah sampean oleh ganjarane lho. Lak koyo wong urip ta. Wong lek wis mati gak iso salat, tapi iso ganjarane salat, pokok duwe tinggalan. Ngoten lho. Nggih napa nggih? Ya, mula Pak Harto hebat, Pak Karno ki hebat duwe tinggalan. Lho Pak Harto ki mbangun Impres ki 150.000 lho yu. Impres lho, SD Impres lho. Pak Harto ki mbangun puskesmas itu sekitar 7.000 lebih. Puskesmas ki lho sing lantari Pak Harto lho, Pak. Jadi Pak Harto ki wong hebat mergo nyapa duwe tinggalan. Jadi sama nek salat ing masjid niku yang masjidnya Pak Harto tadi niku sama nek salat ning kono Jumatan Pak Harto ditransfer pahala Pak. Ki lho wong urip iki duwe tinggalan. Lah iki Presiden Prabowo yo karepe ngono, pengen duwe tinggalan, bangun merah putih. Ki Pak Prabowo bangun ki koperasi merah, karepe ben duwe ting. Ya didelok esuk piye maine. Malah ning Ngawi ki enek koperasi merah putih ngarepe kali ya. Lek tuku liwat endi? Viral ning Ngawi. Halah, ya apik karepe ben duwe ting. Lho Pak Harto ki wong hebat kadang. Ngono kadang enek lho sing ngolok-ngolokne Pak Harto iki. Dhek mbangun masjid sitoke ora. Loh, tol Jagorawi niku Pak Harto lho tinggalane niku. Hebat, Pak. Urip iki lek iso duwe tinggalan. Ngono lho ning kene rong enek istighosah, ning masjid iki ning gotong royong rong enek istighosah. Sampeyan ngedekne istighosah. Kok istighosah ki jek urip sampean sedo. Sampeyan kaya wong urip mergo istighosah ki tinggalan sampeyan. Ngono lho mula urip ki awake dhewe ki lek arep mati lek iso duwe perkara 3 siji tinggalan, Pak. Nek kene ono enek majelis utuk umpamane. Terus sampean gawe peh, sampean mati ning alam kubur tau-tau indace karo malaikat. Mergo ditinggalan utuk.
Tenan. Kula ayo duwe ting. Nah bolak-balik tak atur nih tinggalan yang istimewa itu selain bentuk bangunan, mbuh masjid, mbuh mushola, mbuh TPQ, mbuh madrasah diniyah, enak sing hebat neh, apa? Anak. Anak iki tinggalan sampean lho yu. Loh, sampean iki lek wis sedo, iso ora salat oleh ganjarane salat. Mergo nyapa? Anak sampean iki ning donya salat. Lah anak iki tinggalan sampean. Sampeyan nek wis mati ora iso oleh ganjarane maca Quran, tapi iso entuk ganjarane maca Quran kaya wong urip. Mergo nyapa? Anakmu ning donya ndheres Quran. Lho. Mula awake dhewe harus mencetak kader-kader anak-anak kula karo panjenengan. Kuwi sholih-sholihah. Mergo anak iki tinggalane awake dhewe. Kanjeng Nabi dawuh amalul walad, kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Sampeyan ora usah sedekah ning alam barzah oleh ganjarane sedekah. Pokok anak ning jenengan gelem lho anak iki tinggalan yang istimewa lho. Mula tenan awake dhewe ayo lek iso mencetak kader-kader anak kula karo panjenengan. Iki dadi anak sing sholih-sholihah mergo anak iki tinggalane awake dhewe. Awake dhewe ning alam barzah iki lek anak nglakoni ibadah seneng, tapi ketika anak melakukan dosa kita menangis teng alam barzah, Pak. Jadi tinggalan yang istimewa malih iki jenenge anak. Ngoten lho. Mula anake awake dhewe iki lek iso kudu dadi apik. Lah winginane kula iki nampa tamu. Wong ya celak nggen kula tapi siji desa. Nangis mergo anake nakal. Lah karepe niku kula ken ngomongi anake enek ben manut karo kula. Dadi bolak-balik sing disalahne anake. Bu, lek cara Kanjeng Nabi, anak iki lek ora apik sing disalahne dhisik wong tuane. Sampeyan rungokne aja gampang-gampang nyalahne anak. Mergo anak iki kaya kertas putih, sampeyan tulisi apa ya kenek. Mula lek pengen duwe anak apik, ya sing didelok awake dhewe dhisik. Sampeyan iki lek pengen duwe anak apik, siji pancen wong tuane kudu apik dhisik. Mungkin anak panjenengan gak apik, pancen jenengan ki ya ora apik. Sampeyan aja ngongkon anak adus to lek sampeyan durung siram, ora dadi. Le siram ibu yo rong siram, tak tuapuk genten kowe engko. Kono rong adus ngongkon kancane iki lho. Wis, mula sampeyan saiki kudu dadi wong apik dhisik. Ora usah gampang ngangge pidato. Anake aja kerep dipidatoni tapi dicontoni. Ngoten lho, Bu. Ngono. Anak ki ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat anake ya. Pamane anak ki lek ra mondok iki 24 jam ning omah, sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam digawe nyawang bapak ibuke. Ngono lho Bu, mergo omah kuwi madrasatul ula, lembaga TPQ pendidikan anak ki sing pertama ning omah. Nek anake nyawang bapak ibuke salat, insyaallah anake ya sampeyan iki lak salat anakmu melu-melu yo. Kecilik ki roh lek ibu ki salat. Lek awakmu salat anakmu lak melu ngadeg salat. Mbok kon ngalih ya moh sampeyan ngene ngadeg. Anakmu lak mara nyanding. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Lek gentenge Pak moh. Ibu salat aku ya salat. Ibu tuwenyeh. Allahu Akbar, anakmu ya melu wabah. Sampeyan maca Fatihah anakmu ya maca Fatihah. Bu, salat ben anake ya. Anak ora sakakean dipidato tapi diwehi con. No lho, sampeyan melu ngene iki ya nyontoni anak. Alah tibakne ibuku ki seneng karo majelis istighosah, majelis ilmu, seneng dicontoni. Bu. Ning ndi aurate ditutup. Anake rasa dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Lah lek ibuke nggih trono SMS silite metu dhisik kuwi lho. Metu sithik kuwi lho. Anake ning TPQ brukut lho kok ibuke malah dirembonding disemir. La ilaha illallah, wis kaose ketat, celanane ketat. Anake dideleh ngarep, lek lungguh ibuke rada ndegek. Akhire kaose munggah, celanane mudhun. Akhire katoke ketok ana tulisane RP 2000.
Sing arep kok contohne ning anak ki lho apa? Oh. Arwan mlebu Islam iki sing kafah pisan ngono lho. Sak mampune wis kafah. Dadi Islam ki lek iso aja setengah-setengah. Wis kan udkhulu fis silmi kafah. Mlebu ning Islam secara total diusaha. Nih, lek kadung mlebu Islam, krana Islam ki wajib nutup aurat ya nutup. Aja setengah-setengah. Ngono lho yo. Yo. Melu senam yo melu wae. Tapi golek tempat sing tertutup. Aja ning prapatan, di Sawangan ora pantes. Ngono lho. Malah ning prapatan kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok mringis. Pendak arep budal anake muni Bu odokmu etok lho, odokmu. Aja miyok odokmu ile. Yo. Terutama ibuke. Ngono lho. Wes, lek wis melu istighosah ben dicontoh anak, lek enek karnaval hu-ahuke aja miyok. Lah terus anake iki lho dicontoni apa lho kok malah ibuke ho ah. Karo andulan. Lha ngono kok nyeneni anake kuwi lho. Andulan. Akhirnya ning Selopura ibuke melu karnaval karo joget, anake ngetuk ning mburi karo muni ibu pekok. Sebenarnya nek karnaval aja miyok, di Sawangan ora pan. Aja miyok. Aja miyok. Di Sawangan ora pan. Anak itu butuh contoh, aja miyok. Sapa sing muni miyok iku? Nek anak sing miyok tak dongakne muga-muga kena udunen. Lho mergo di Sawangan ora pan. Lho tinggalan sing istimewa iki jenenge anak kuwi lho yo. Yo. Mula Nabi Nuh ki hebat, tapi anake ora hebat. Mergo ibuke sing ora hebat lho. Sampeyan iki 75% karakter anak itu teko ibuke. Mergo anak sampean gawa 9 sasi ra kok dukne 2 tahun kok mii. Sampeyan nek nglahirne mempertaruhkan nyawa. Mula anak ki lebih dekat karo ibuke 75% apa jari ibuke. Mergo jenengan nglakoni perkara 3 sing ora iso dilakoni suami, ya kuwi meteng, nglahirne, ngemiki, kuwi kabeh tugase ibu. Mula 3 iki bapak-bapak ndak iso. Enek ning kene bapake ngemiki, enek monya. Njaluk emi kuwi. Mula Kanjeng Nabi ditakoni sahabat, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu. Oh meteng. Lajeng sinten? Ibumu. Oh nglahirne. Lajeng sinten? Ibumu. Oh ngemiki. Lho lak 3. Lajeng sinten? Lagi bapakmu kuwi lho. Mergo sampeyan isone mek nyitok, ngetengi tok. Bar kuwi kok ninggal. Ini kan mek nyitok, ngetengi tok nah. Bar ngetengi yang meteng sampean kok bojone. Dadi iki mek iso ngetengi tapi gak iso meteng, gak iso nglahirne, gak iso ngemi. Joker. Iya, padha. Ora usah kok omong nih. Ngonyek terang-terangan. Padha to, padha. Lah ngomben sakmene kayak cangkeme kiai mek sitok. Lah cangkeme kiai lho mek sitok kok ombeni sakmene iki terus piye karepmu? Iki jane kiai apa toko? Yo. Piye iki kaya ngene iki yo. Ngene iki dikae akeh yo ora tak ombe lho. Lah piye lek tak ombe ngarep mesti muni seger.
kapok aku. Oh. Ki ngomongne tinggalan, ki mergo kirim arwah iki lho. Tinggalan sing istimewa kuwi anak, mula terutama ibuke apik dhisik. Ngono lho yu, mergo Nabi Nuh ki nabi, tibakne anake ora apik mergo ibuke ora lho lak ibu to. Fir'aun ki bajingan tengik, saking suwene lek bajing sampe Lho Fir'aun iki ngaku dadi pangeran, Pak, tapi ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Fir'aun itu wanita sholihah jenenge Sayyidah Asia. Kuwi lho, ibuke didhisikne. Mula sampai Kanjeng Nabi dawuh al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Maknane piye? Sing gendong anak ki ibuke. Terus kok go mlaku nang ndi anakmu ki lho? Lek kok mlaku nganan ya nganan, lek ngiri ya surgane anak ki tergantung ibuke lek nglakokne iki lho. Lek kok terenang TPQ, kok terenang pondok, ya nang swarga. Tapi anakmu kok terenang iki lho sikilmu iki lho, mbok gone iki. Swargane anak ini sikile ibuke iki lho. Lho kok ibuke malah Wih ngeterne anak ning neraka malahan kuwi. Atyo miyak. Miyak apa ya? Miyak. Ya. Mergo anak kuwi wis, Bu. Niku tiyang niku tak peseni, Mbak, ayo awake dhewe bareng-bareng ora usah gampang nyalahne anak. Mergo anak apik apa ora ki tergantung wong tuwane. Mula lek pengen anak apik, Mbak, ora usah kakan pidato, tapi ayo dikahne contoh. Mula jenengan tak omongi to, tak karo bapake cah-cah tak kon basa. Lek sampean basa engko anake ya. Lah kowe sangel nek saiki golek wong wedok basa iki. Takoni apik-apik, masa apa Dik lompong? Ya Allah Dik lompong lepakane grameh ya kari biadoke kenyih kowe iki. Sirmu piye? Lha wingi tak omongi to Dik tak kon jangan ndok. Apa jangan ndok? Ndokmu kuwi janganan. Gek muni ngono kene anake, dadi anake pendak petuk bapake, ya ndokmu kon jangan. Ndok. Basa ben anake iso. Lha bocah-bocah saiki ra basa mergo sing bloke niku lho jan bih. Kon basa angel ya. Basa karo lurah malah basa mlipis saking pundi Pak Lurah? Bokonge iki miring-miring ngene. Monggo pinarak tau ditukokne apa karo lurahmu? Tahu pisane tukokne BH. Lha bojo sampean njaluk apa ora diwehne? Njaluk jilbab tukokne, gelang kalung tukokne, Bil jilbab sak eneke dituruti mulai robina, robuna. Nah, tukokne. Njaluk lemari S1 pintu, 2 pintu sampai ndak enek pintune. Kurang piye bojomu kuwi, Njaluk gelang tukokne, kalung tukokne, njaluk binggel ditukokne sak klintinge. Saking sayange ning sampean karepe lek sing wedok metu sing lanang panggah krungu klinting. Kene batin terus omongan aku lho bojoku ning isor cagak iki lho. Lha sampeyan lek gelem basa kalimah demi kalimah wis berpahala. Sing jelas jenengan ki lek basa blajari anak tata ngono lho. Tukaran iki ya tukaran, Pak, tapi aja ning ngarepe anak. Dicontoni anak iki. Bapake kadung pegel ngelokne sing wedok. Kowe iki bocah pekok, Dik. Lah sing lanang wedok ya mutak, kowe iki ya pekok lho ya. Ki anake nyanding, akhirnya anake ngadeg karo ngene, wong loro padha pekoke. Karo rada mabuk. Oh, lek pengen di anak apik, wong tuane kudu apik dhisik. Nomor 2, Mbak, kula omongi. Awake dhewe ki nyapa to kadang anake rapi, karo awake dhewe wani. Mergo awake dhewe ki mbiyen ya wani karo wong tuane. Mula Kanjeng Nabi dawuh, apik karo wong tuamu, anakmu bakal apik karo awakmu.
Anak-anak sing gak patek manut karo bapak ibuke mergo bapak ibuke mbiyen karo wong tuane iki ya nganyelni. Nah, padha meneng kan batin hooh Kanjeng. Sampeyan iki anakmu kok omongi ra manut. Sampeyan iki biyen kira-kira ya karo bapak ibu sampeyan iki ya ora manut. Jeneng Nabi ki dawuh ngebikana wong tuamu anakmu kok bakal apik. Sampeyan iki lek pengen di anak apik, sampeyan kudu apik dhisik karo kedua orang tua sampeyan. Apik ki piye siji aja gampang gelakne, omong sak omong hati-hati. Mergo wong tuwek ki mandi. Yo. Konflik karo wong tua maratuwa itu biasa, tapi pesen kula ngalao. Mergo wong tuwek iki tibane lek diunggahi bun-bunani kaya cepot. Nggih napa nggih? Nek omong sak omong hati-hati. Nomor loro sering tak atur apik karo wong tuwek iki lesane dijaga, nomor loro aja pelit. Aja lek cetil engko ubah ning anak iki lho tenan. Anak yo niru cetil kuwi engko. Mula sing loman, mbok nyapo. Sampeyan mulai sesuk mbok listrike sing bayari aku. Sampeyan rasah bayar mbok. Wis saiki tak pikire mbok ora usah mikir kowe listrik. Oh ngono Tun. Heeh. Sampeyan anu lho mbok, mulai sesuk ya melu warisan. Melu 5 mbok sing bayari aku engko lek betok peken. Ku lho. Sapa muni mutun ngono. Lha sampeyan iki lek gak itung-itung karo wong tuwek Allah gentene ora itung. Ngono, dadi mboke kon melu warisan. Sampeyan iki makme berase pira to mbok karo bapak leh pira tetun paling ya 15 kilo cukup wis tak cukupi. Lauk pauke pira mbok leh 1.200.000 ya wis tak cukupi. Lho ngono lho. Ngono bodo barang ki poso mbok ora usah mikir buka sahur. Kok jare aku menakno lehmu poso, menakno lehmu traweh. Wong tuweke sing ngono nih, mbok iki meja kursi rong stel, jajane tak cukupi. Sampeyan kelambi tak cukupi, Pak. Sampeyan kelambi tak cukupi. Nyo iki 10 juta ge persiapan bodo. Wer. Ngono lho, aku urung tahu kok. 10.000, 10 juta. Urung. Nek kadang awake dhewe karo wong tuwek iki jan pelite masalah. Wis omahe mbangun ning standinge wong tuane malah ra tau masak. Isuk sarapan njaluk mboke. Mulih nggo jangan sak mangkok sego sak piring dikekne sing lanang. Wuh, tak jamin KEK RR iku malah. Enek sing model ngono kuwi. Sing model wis omah-omah cek panggah mangan njaluk mboke enek. Wonge kacamataan. Kae sing kacamataan sing dideleh ndas kene. Kae kae batin selamat nek ku tak. Halo Aji. Kacamata salah dhuwur. Wonge kacamata apa ora ngono. Lha kok wonge alhamdulillah tak salah dhuwur. Berarti ra tak nggih. Oh, lek pengen di anak apik, awake dhewe kudu apik, nomor loro karo wong tuane ya kudu. Sing nomor 3 lek cara Kiai Jampes, sing gampang ditirakati. Dadi pendak netone iki lek iso dipasani. Poso apa? Poso sunah mutlak. Anak iki diriyadoi. Laire Senin Kemis. Pendak Senin Kemis iki lho dipasani. Diniati poso sunah Kok ketepatan pas poso sunah diniati pisan apa pas yaumul bid. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan diniati masani anak, nirakati anak. Niku lek jaman kula mondok teng Jampes biyen kiai kula iki dawuh ngoten niku. Ngoten lho, ditirakati. Ora malah anake sing tirakat. Wah, anake ujian kok malah poso. Lemboke enek etek 7 dituku kabeh. Le ora sah poso. Sampeyan kok lek ujian poso angel reso nggarap kok. Sing poso ibu karo bapak ae. Ngono lho. Ditirakati sing sregep disodakoi. Ning kene jenenge ngampirne. Nah, kuwi disregepne. Ora sah ulang tahun kesuwen. Anak kok dislameti setahun pisan. Kesuwen ora? Nek wong sampeyan biyen jenenge ngampirne setahun ping 10. Yo. Lek ulang tahun setahun. Nah, sedekah ki tolak balak,
Anake ayo disodakoi ben didohne saka balak. Balak apa ya balak akhlak sing ora apik kuwi lho. Wis taun pisan. Ngono ngangge tiup lilin. Anake muteke padang malih peteng. Lah ditiup kok liline. Maune padang to, terus ditiup malih peteng. Padahal Raden Ajeng Kartini habis gelap terbitlah. Lah iki diwalik habis terang terbitlah. Nek walik. Piye enek ning kangge tiup lilin enek. Ini anakmu kok malah peteng atine. Nek malah nek ngono kuwi ngentek-ngenteki korek. Lah arep kok pateni nyapa kok sumet. Iya apa ora? Lah wong tas disumet lah kok dipateni to. Hei. Ora mek ngentek-ngenteki. Wong kok pekok kok nemen-nemen aku. Lho tas disumet kok ditiup lho. Lah lek kok tiup nyapa kok? Lho sampeyan jane yo cerdas lho. Ngono lho jek enek ngeli semoronggo lilin. Ayo tiup lilinnya, tiup lilinnya. Mari ditiup lho kok nyanyi happy birthday to you, happy birthday to you. Lho kok malah dituyul-tuyulne. Bu. Lek pengen dan apik dicontoni sing apik karo wong tuane yo apik. Terus sing nomor 3 ayo sing ditiraka. Lho, nomor 4 yo sing mestilah yo diseleh ning pendidikan sing apik, diseleh ning pondok pesantren, diseleh nang TPQ, diseleh ning madrasah diniyah. Jadi kula peseni lek milih pondok sing hati-hati zaman wis kaya ngene. Saiki rame ta teng media sosial. Nggih, enek wong pundi Pati Jawa Tengah niku santrine akeh, tapi tibakne nyak uu. Makne ni hohohihe. Sampeyan mondokne anak tulung delok nasabe ngilmune kiyaine, Pak. Sampeyan nek mondokne anak sampeyan ngene Pak Jakpar. Pak Jakpar ki alumni Jampes. Jampes iki pondoke Gus Agung. Gus Agung niki putrane Mbah Yai Malik. Mbah Yai Malik iki putrane Syekh Iksan. Syekh Iksan niku santrine Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan santrine akhire teko Kanjeng Nabi. Ten lho, sampeyan iki lek mondok teng plosok lho kuwi mulih kuwi. Iya mulih. Nguyah. Nguyah apa muyeh? Nguyah. Ndak apa enggak ngepes. Dadi arep mondokne anak ndelok nasabe utawa sejarahe kiyaine. Oh mondoke nang Lirboyo. Lirboyo ki Mbah Abdul Karim. Mbah Abdul Karim ki santri Mbah Yai Khalil Bangkalan. Mondok ngene Mbah Jazuli Ploso. Mbah Jazuli ki santri Mbah Abdul Karim. Dadi nasabe ki genah. Sampeyan nek mondokne anak sampeyan ngene Pak Jakpar ki ngilmune genah, gurune genah. Aku cara ndek pondok kula niki santrine Gus Agung. Gus Agung niki putrane Gus Malik. Gus Malik putrane Mbah Iksan. Gus Agung ki mondok ra tau boyong. Mergo duwe pondok piye lek boyong. Bu. Wis tinggalan sing istimewa ki jenenge A. Di samping bangunan mumpung durung mati ayo duwe tinggalan bangunan yo sae, tinggalan anak yo. Nomor 2 mumpung durung mati awake dhewe kudu duwe tinggalan kanca sing apik. Tangga sing apik, dulur sing apik. Mergo ngene, kalau awake dhewe mati ki tibakne butuh didongakne niki lho. Lha sampeyan nek melu istighosah ya misdah kok didongakne. Karo Gus Agung sinten mawon sing nderek niki mugi-mugi. Lho, berarti sampean gak keliru. Lho, mergo wong mati ki butuh didongakne, Pak. Enek dawuh waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw shadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qiraatin tasilu ilaih. Wong ki lek wis mati ben ning akhirat ning alam barzah gak disiksa, siji kudu didongakne. Lah niki lho, mula niki enek acara untuk arwah leluhur. Niki wis pas. Mula istighosah niki sakniki ngetren, mesti hajate iki kirim arwah, ndongakne arwah. Mergo nyapa wong lek wis mati kudu didongakne. Bahkan wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne wong sing wis mati ki iso ndongakne wong sing urip, Pak. Lho donga itu begitu hebat.
Dadi teng tafsir Ibnu Katsir diceritakne enek bocah loro ki ning donyane akrab. Jamaah bareng, istighosah bareng, layat bareng, kerja bakti bareng, ngurusi iki bareng. Akhirnya sing sitok mati dhisik. Mari mati dekne alam barzah iki dikabari karo malaikat, lek nasibmu apik, nasibmu ning akhirat bejo. Dikabari ngoten niku malah nangis. Malaikat matur, lho nyapa kok nangis? Nggih, nasib kula bejo malaikat. Dan terus pripun nasibe kanca kula sing teng donya? Saged napa mboten bejo kados kula? Akhire malaikat dawuh, matur nang Allah, donga nang Allah. Akhirnya niku didongakne, Gusti, empun jenengan pateni kanca kula sakderenge kanca kula duwe nasib kaya kula. Jadi kula niki lek wong mati iso ndongakne iki percaya, Pak. Mergo sing dawuh kitab tafsir Ibnu Katsir, lek enek wong sing ndak percaya iki direkam. Iki kon golek kitab tafsir Ibnu Katsir. Dadi ning akhirat ki sok enek crita ngoten niku. Dadi wong ning alam kubur lho iso ndongakne wong sing ning alam donya apa meneh sing ning alam donya iso ndongakne sing ning alam kubur. Quran ya dawuh to, ayo ndongakne Allah maghfir, kalau enek teng Quran ya, dateng wong-wong sing iman sing disiki kula. Dadi awake dhewe iki perlu didongakne. Mergo donga itu istimewa, Pak. Lho nggih, mula niki acara niki istighosah. Sampeyan melu istighosah engko didongakne ning kene. Dadi wong lek wis mati iso dilereni siksane nalikane didongakne. Biduain. Nomor loro au sedaqatin utawa disedakoi bahasa jenengan kirim Sampeyan kirim arwah ki sedekah sing mati. Muni ra ning dalile, iki dalile kitab Ar-Ruh sing dawuh Ibnul Qayyim. Dadi wong lek wis mati amprih waqat yang qatiu siksane iso mandeg didongakne. Nomor loro disedakoi, bahasane wong samben dislame. Bahasane awake dhewe kirim Nate kula critakne jenengan nenek bocah mimpi petuk bapake sing wis mati. Niku teng kitab diceritakne. Ngimpi diomongi bapake, "Le, kowe iki karo bapak mbok aja pelit-pelit nemen. Kowe iki lek mangan lawuhmu gerih apa pindang. Lek enek kucing nang sandingmu, gak ketang ndase apa buntute, pakakno kucing le niatono kangge bapak, kuwi cilik kangge awakmu, gedhe kangge bapak nang alam barzah." Lho nggih, Pak, gedhe ning alam barzah. Sampeyan tahu nyelamati wong tuwek mbleh gerih. Mboten nate nggih. Mula lho apa meneh ndas gerih payu, apa meneh sampeyan nglebokne dhuwit ning amplop gedene 10. Arwahe kok tulis 99. Malaikat batin nek ngedum piye iki. Terus sing dikirimi, lho tapi damel tumbat gerih kan yo asal malaikat. Lah tapi lek mek 10.000 ki lah tukokne gerih ora lek wong 99 ora mek dilati tok iki. Ora apa-apa. Mergo ngeten lho Bu, wong sing wis mati niku dawuh Kanjeng Nabi, kaya uwong kedelep nang segara, Pak. Sing ngenteni dongane sedekahe keluargane sing jek urip ning alam donya. Bu. Sampeyan percaya Pajero karo ban niku larangan ban. Ban bekas lho, ban jero ki lho. Sing wis enek angine iki lho. Percaya apa ora? Gak percaya. Sampeyan lagi percaya lek enek banjir, Pak. Enek ning samben ki banjir. Ki enek wong ning dhuwur kono nyekel ban. Ki ning kene enek wong kedelep saugih, kedelep. Aku njaluk bane. Milih ban apa Pajero? Ban, kula milih ban. Pajeromu tak ijoli. Oh, PN omahmu banku, banmu. Ban iki iso larang teko Pajero. Nalikane ban iki dibutuhne. Fatihah ki luwih larang. Kirim arwah jenengan ki lek ning akhirat luwih mahal tinimbang Pajero ning donya. Mun sing sregep kirim. Kuwi kaya ban di tengah banjir. Larang diban karo Pajero. Lek enek banjir, sampe lek kedelep milih ban apa milih Pajero? Sapa milih Pajero kamu? Kowe iki mbolo aku apa ora to, Kirim arwah ki sepele, tapi bagi di sana ndak. Mergo wong mati ki kaya wong kedelep ning tengah segara. Iya ban ki gak enek nilene ning donya ning kono. Sampai Kanjeng Nabi dawuh wong ki lek ning alam barzah kaya kedelep ning tengah segara. Sing ngenteni dongane anak, putu, kanca, tangga, dulur,
sing ngenteni sedekahe. Sing kuwi cara dikirimne luwih apik tinimbang donya sak isine. Ya Allah, bener dawuh Kanjeng Nabi. Jadi satu saat ban itu jauh lebih mahal daripada dunia seisinya, Pak. Di saat awake dhewe kedelep kebanjiran, mongko ban kuwi luwih larang tinimbang sawah puluhan hektar. Luwih larang tinimbang tambang emas. Wis to sampean duwe tambang emas, iki piye milih emas apa ban? Kula milih ban. Iki emas 3 kilo, ban. Emas sak kintal, ban. Lah ngono. Iya apa ya? Iya apa ya? Kula keluargane awake dhewe sing pun sedaya kaya kerem ning tengah sego. Ayo disedekahi, ayo didongak. Au istighfarin utawa dijaluk ning ngapura. Niki mau ditahlil nggih. Ana Allahumma fir lahum Allahumma fir lahum. Sing dikirimi arwah kena didongakne kabeh ya Allah. Au sawabi hajjin. Ayo iki musim haji. Bapak ibu sing durung haji tolong diamanahne haji utawa dikai ganjarane kaji. Maknane diamanahne iki urusan ngene iki wis jan anak-anake do tak patek jawab iki. Wong tuane sing durung kaji ayo diamanahne. Wis nyaute mesti abuat. Diamanahne nyanyi. Lha nek dipikir lho apa ta awake dhewe apa iso mbales kebaikane wong tuwek. Saged apa mboten? Dong ditinggali lemah iki lek diitung enek 1 miliar. Anake 4, cah sitok iki lho bagian sawah. Kuwi cah sitok iki lek didol sawahe payu 250 juta. Kuwi didom cah 4, kan 1 miliar to. Sampe tak omongi tak guyoni awakmu ki tenan lho, aku ora ngenyek. Awakmu ki cara urip golek duit senilai 250 juta rong kepara iso. Gek kowe saiki dikeki karo wong tuamu. Ayo dulurmu 4 kon nurunan 10 jutaan, kowe entuk dhuwit 40, wong tuamu loro amanahno kaji. Wong tuamu ki biyen wis wajib kaji ning krana mbuh akhire malah urung kaji tapi saiki bondone diwehne awakmu. Aja pelit-pelit karo wong tuwa, diamanahne kaji mau ditinggali lemah sakmono. Sampai enek uangnya tak omong apa ngene ae, sawahmu karo tegalamu tak peke. Mbokmu karo bapakmu tak amanahne kaji aku ngono. Hei. Wes nek dijak ngomong ning ngetokne wis kaya ngejak bubar ya kaji. Diamanahne kaji mergo dawuhe ulama niku sing kena ngendhek siksane wong sing wis mati niku termasuk ganjarane kaji. Manane dia iki mumpung musim haji sing kagungan kejembaran rezeki ayo ndang wong tuane bapake sik. Kok mben ibuke bareng ngono maratuwa lanang terus maratuwa nah diamanahne kaji. Ngoten lho. Awake dhewe iki wah tak arep bales apike wong tuwek wis ora nutut. Bolak-balik tak atur ora enek ning alam dunya iki wong sing paling ampuh ngalahne wong tuweke dhewe-dhewe wis ora enek. Go. Lem apa ya? Mulai watuk. Oh dijak ngomong kon ngamanahne kaji wonten. Kere. Sing nomor 3, sing nomor 4 didongakne, disedekahi, dijalukne ngapura, diamanahne kaji. Nomor 3 4. Wong lek wis mati, butuh apa? Diwacakne. Au qiraatin tasilu ilaih. Kok wacakne ayat-ayate Quran utawa kok wacakne zikir sing ganjarane kok kirim ning sing wis mati. Bahasane wong mriki tahlil. Wis tahlilan kuwi maca ayat-ayat Quran diwacane kulhu falak binas Fatihah akhir surat Al-Baqarah diwacane zikir la ilaha illallah bareng ngono kiyane ndonga ya Allah sedaya sing kula waos ganjarane kula kirim ning fulan Allahumma taqabbal niku wa Allahumma taqabbal sawabama qara'nahu ganjarane sing kula waos kangge sedaya arwah ingkang dipun waos kalih Pak Kaji Yusuf bih teko kabeh. Dongakne ngono lho. Wong sering tak critakne jenengan
enek mbok rondo niku wedok. Duwe anak umur 6 tahun, anake diterne nang TPQ, teko TPQ karo gurune dikongkon ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Anake muni Bismillahirrahmanirrahim. Enek bocah yatim umur 6 tahun maca Bismillahirrahmanirrahim, Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalem Gusti mara ning alam barzah. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren nek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lha enten apa Gusti? Bahasa sederhanane, aku enggak penak dadi pangeran. Lek enek bapak kok duwe anak. Lah kok anake ngarani aku. Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Aku lho karo anake diarani, dituduh, dilem. Lek aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak aku lek arep nyiksa bapake? Wong anake lho wis ngarani aku Maha Pengasih lagi Maha. Betapa dahsyatnya Pak kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Karena Bismillahirrahmanirrahim ini artinya dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Lah Allah wis sama narani Maha Pengasih lagi Maha Penyayang kok. Kok arep nyiksa bapake sampean iki lho. Padha karo Pak Haji Yusuf iki lho. Kowe kondang, kowe golek utangan ngene Pak Haji Yusuf mesti diwehi. Kabeh wong sak sampean iki duwe unen ngono kuwi. Meniki arep wong utang ngene Pak Haji Yusuf ora ngowahi kan ra penak, mergo wis kadung kondang lek diutangi penakan. Nggih napa nggih? Kadung kondang, sapa utang ya diutangi, mergo kadung kondang penak. Kowe ngundang ngaji Pak Lukman kondang, wonge ra gelem disangoni kondang. Ngono iki aku arep nampa sangu apa ya penak, mergo ora penak mergo wis kadung kondang lek disangoni ora gelem. Ya untunge aku kok gelem. Kok kono akhire telek. Ya, aku ngaji ditelek-telek iki ngene iki ya. Ya untung aku kiai sabar telek. Dil nggih ditahlil nggih. Lah niki wong pun ditahlil, ora mek ditahlil ditambah wis ayo awake dhewe terus ikut istighosah. Kangge apa? Kangge orang-orang yang sudah mendahului kita semua, Bu. Kirim arwah nggih. Sing terakhir, wong iki lek mati siji kudu duwe tinggalan. Loro duwe tangga dulur kanca sing gelem ndonga. Mula milih-milih kanca. Nomor 3, wong iki arep mati kudu duwe amal sing akeh, amal apik maksudku. Mergo nyapa bolak-balik tak aturne ning donya iki sing payu duit. Teng mriki teng sampean tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Salat ra payu. Teng mriki tuku sepeda motor ngangge duit apa ngangge poso Ramadan? Duit poso Ramadan ra payu. Jadi ning donya iki sing payu duit. Rungokno tenan yu, iling-ilingen. Sok lek wis mati, duit ki ra payu, sing payu ibadah. Ayo perbanyak ibadah. Sampeyan ning alam kubur wis to, peteng dedet, duwe duit triliunan, ora iso sampeyan tuku diesel kon madangi alam barzah, Pak. Sing iso madangi ning alam barzah iki lho jenenge jamaah iki. Mula sregep jamaah, mergo jamaah niku dawuh Kanjeng Nabi, iso madangi alam barzah, Pak. Wis to duitmu triliunan, nak ayu. Dawake dhewe ning donya sregep nglumpukne dhuwit apa nglumpukne amal? Dhuwit, mergo ning donya sing payu. Tapi sok lek wis mati, dhuwit ndak payu. Yo. Sampeyan gelem teko nang pengajian iki. Sok kenek gawe tuku omah nang swarga. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong gelem hadir nang majelis pengajian, majelis zikir, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamru alahu arbauna baban. Sing gelem teko nang istighosah, sing gelem teko nang pengajian, karo Allah dibangun omah ning swarga, sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Regane omah ning swarga ki ngaji iki. Duit ra payu.
Wis to dhuwitmu miliaran ge tuku omah ning swarga. Nah, payu, sing payu istigha. Telek. Lah aku ngaji lek sing nyaut seneng yu, mek sing ngaji nyaute telek-telek ini seneng aku. Berarti dhek nyambung karo aku. Ngono lho. Karepe kan dhek ngrungokne rumangsa ketreyek. Juh tibake mek ngono iki akhire juh telek. Iyalah. Aku lah nek wong lanang ngaji meneng, lah kuwi turu marine. Awas kowe lek munine tak bales telek. Muni ana dae. Ayo ngekehne ibadah Bu nggih. Mula sering tak aturne bahasa sederhana kula, ngibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sok. Kangge lek duit kanggene, lek ibadah kanggene. Lah saiki karo sok ki dawa ndi? Sok. Ngono lho. Mula istighosah ora kangge saiki tapi kangge jamaah ora kangge saiki tapi kangge ngaji ora kangge saiki tapi kangge ora usah kaget nek ning samben enek wong ora tau ngibadah malah sugih, sing sregep ngibadah malah melarat. Pancen ngibadah ora kangge ning donya, ngibadah kangge nang akhirat. Ora usah kaget nek ning samben enek wong sregep salat duha, nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak. Panen salat duha kangge sangusuk, ora kangge panen. Ora usah kaget sregep melu istighosah, gampangane kok nuku ora payu-payu, pancen istighosah kangge sangusuk, ora kangge sangusah. Sampeyan sering kali ibadah lelah, mergo ibadah ki kok gathukne karo donya. Ibadahe gak ene hubungane karo donya yu. Ngono lho. Ngene iki ora kok tak terang engko salah paham. Duwe bojo sregep jamaah melarat, omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih. Akhire bojomu kok omongi, "Walah ya, sregep jamaah ning musala gotong royong lho olehmu apa? Omah sebelah ki ora tau jamaah selingkuh tok sugih." Lah aku kudu piye tebu? Lereno ya lehmu jamaah, selingkuh wae yo ya. Wila utek lek donya iki ngono iki lho. Masuk. Telek iki jan. Dieleng-eleng awake dhewe sok bakal mati. Lah mati iki sangune lek ning donya sangune krana donya karo akhirat aja kok gathukne yu. Ngono lho. Mula ning donya ki ibadah bolak-balik tak aturne gak oleh apa-apa. Udah sing sregep azan ora oleh apa-apa. Mula sampe delok ning musala gotong royong sing azan lak panggah kuwi. Lah nyapa lho pancen azan iki ndak oleh apa. Jajal lek Pak Lurah ngedum beras miskin, sing sugih lho melu antri. Wah, muni masuk nendang. Telek. Lho nggih, mula awake dhewe urip iki kudu sadar lah awake dhewe bakal mati. Lah awake dhewe kudu mempersiapkan diri amal ibadah digawe sangu mah. Aja kok gathukne mergo sugih ki takdir, ora mergo sregep nyambut gawe yu. Kadang enek wong iki malah cek enom sregep nyambut gawe iki malah ra sugih kok. Lah mbok wis ora nyambut gawe iki lah kok malah duwite akeh. Lah enten Pak ning Silopura nyambut gawe sregep malah melarat kok. Saiki mbok tuwek ra megahi duwite akeh. Lah anake sugih kok. Loh, anak iki sugih. Aku saiki tenan Pak Lukman mangan enak keturutan. Kok sombong ora Pak Lukman, aku karo anak iki saulan dijatah 3 juta, 4 juta. Aku biyen nyambut gawe ra tau duwe ngene. Ya Allah. Pancen sugih iki tibakne jatah, ora mergo nyambut gawe yo. Lah lek mergo nyambut gawe terus aku ki lho sugih kondi wong aku ora tau megawe. Aku iki bendina mek omong. Aku ora tau megawe. Omong. Ora sombong mobilku loro tak mengi. Lah aku ki lho omong. Sesuk ki ya omong ning Ngawi.
omong. Bareng ngono ning Trenggalek ya telek. Mulakno nyambut gawe iki iba. Lho, aja digathukne. Sugih niku jatah, sugih niku takdir. Lah nek sugih krana nyambut gawe, lah cah cilik-cilik iki lho nyatane ya sugih-sugih lho. Klambine ya apik-apik, padahal ra megawe. Ya apa ora? Mula aja sampe sampean muni ngene, ra megawe ra mbiadok. Pih, telek aku jan. Aja muni ngono kuwi aja. Kuwi jenenge selingkuh karo Allah, rumangsane sing iso marakne sugih jenenge nyambut gawe iki perintahe Allah. Sugih niku jatah, sugih niku takdir. Wong iki lek ditakdir sugih gak iso melarat, lek ditakdir melarat gak iso. Bolak-balik tak aturne ning Loh Mahfud kuwi wis ditulis 50.000 tahun sebelum Allah menjadikan langit dan bumi iki wis enek. Yuprih sugih ngono enek ning kono. Yutun KEKRE jleput enek. Ngono lho. Iki yutun batin cangkemmu. Iki bojone langsung batin telek. Aku ngaji di telek-telek ini jaring sampean ya Allah. Mentuwa loh men wong. Ora nek aku sabar telek-telek iki. Mergo ngrungokne ngaji kecewa. Agite tibane isine ngene tibane mak treyek langsung ditelek. Gue tak critakne bojoku aku. Dek aku mlo ngaji ditelek-telekne lho Dek. Ngaji nang pundi ning terminal aja gelem sok benek ngaji di kono. Lah sampean aku lho melu ngaji sampean nang pundi-pundi pirang tahun durung tau ya nek wong ngrungokne muni telek-telek iki lho. Wis ora aja gelem sok benek ngaji di terminal. Atas wetengku jeneng. Oh, ibadah nggih. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge ngono lho, ora usah digathukne karo donya. Ibadah ora kangge donya, kangge nang akhirat. Sugih niku wis enek takdire. Nomor 2 sugih ki potongan. Wong lek ora potongan sugih kon sugih yo angel. Wong lek ora potongan sugih dijak numpak mobil AC yo mabuk. Lha ditumpakne Novanyar lho samben wingi lho mabuk ping 16. Mbok tumpakne pikep lho samben Trenggalek iki malah ra mabuk. Lho kok malah ngadeg karo nampek angin. Oh, pancen balungan kere kowe iki aku. Wong lek ra potongan sugih ditukane anggur sak kilo 20.000 ya ora doyan kok. Mbok ditukane juwet iki lho kok malah suwen. Wah, ilat kere kowe iki yutun aku. Wong kuping lek ora potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mbok dikai biting lho kok garing to. Wih, kuping lek kere iki jar ngene. Gale sing batin telek. Oh, Dil nggih. Dibakali mati, lek iso duwe tinggalan, duwe kanca apik, duwe amal sing mergo amal ki kangge sangu mah. Dadi mati ki sangune duduk duit, tapi sangune ibadah. Mergo ibadah ki kangge sak lawase, Pak. Lek duit ki kangge ning donya tok. Nggih napa nggih? Mula ibadah ki ning donya bolak-balik tak atur nek gak oleh apa-apa. Kadang ibadahi malah rugi ya. Ayo sing wis munggah kaji sampean kaji oleh apa? Lek kupluk putih ngene makrine akeh. Mula ora kabeh wong gelem kaji, mergo kaji ki ngentekne dhuwit. Enek kaji furoda iki lho 750 juta. Bayangno ning Mekah Madinah mek 18 dina. Ayo. Lek ora wong iman kangge sangu sok wis emoh. 750 juta ora mending ge tuku rebon anyar to, Pak.
ora mending tuku sawah, ora mending nyewa tebu. Tapi krana ati sampean iki aku bakal mati. Lah sanguku mati ki salah sijine kaji. Gak eman 750 juta, Pak. 750 juta wong sitok furodak. Adik kula sak keluarga budal jenenge Raffi Ahmad. Raffi Ahmad tahun 2024 budal sak keluarga. Enek kaji jenenge plus 350 juta, antri 5 tahun. Coba bayangin. Lah nyapa sampean gelem melu plus iki? Kathah to penginane kula tasakuran ning Sembung, nang pundi? Samben Ngidul niku. Sebeng niku kaji plus 350 juta. Ya Allah. Lah nyapa? Mergo iman aku sok bakal mati, sangku mati ibadah. Salah sijine ibadah jenenge ibadah dibayar 350 juta, Pak. Mergo kangge sok. Enek kaji reguler wis 20 juta. Antri 26 tahun. Enek yo sampean gelem ngenteni 26 tahun, nyatane iki do budal sok malam Selasa niki budal niki. Antri 26 tahun iki 20 juta kuwi. Pengen cepet murah 10 juta amanah tapi mati dhisik. Lah mula kaji ki ya abot, mergo kaji ki malah ngetokne duit. Ngono lho. Atik arep budal nek Walimatu Safar, sak kampung diundang, wis pira kuwi. Mulih kaji nyewa terop seminggu ndak dibongkar. Bendina enek wong ziarah, atik kabeh ngingoni karo rawon, pira kuwi. Atik wong samben karo wong ploso padha, ziarah kaji sak elep wong selikur sing nggawa gula mek sitok. Nggih. Lah nyapa iki kabeh nek wong sing gelem kaji? Nyapa Pak Kaji Yusuf gelem kaji karo garwane? Iki jenenge mergo iman, mergo aku sok bakal mati. Lah sangku mati iki termasuk kaji. Mergo lek ana wong duwe duit randang daftar ngapunten, tak tegelne. Kon milih mati Nasrani apa Yahudi? Wis sing durung daftar. Ora usah mikir budal urusane Allah. Wong lek wis daftar kok ora sida budal, kuwi hukume padha karo wis kaji. Mati nang alam kubur takoni, Kang, dalem malaikat, kowe mbiyen ning dunya syahadat. Kowe ya salat. Ramadan poso. Bayar zakat. Wis kaji, dereng. Lah nyapa? Lah cik daftar dipateni kok. Lah terus piye? Ya takono sing mateni kenyih men kowe iki. Aku ki saka mek daftar, budal ora urusane kono. Langsung malaikat matur, Gusti, enek wong sampean kok ngenyih-ngenyihne kula. Wis jarno ke kekasihku ke tinggalen terno ning taman surga. Ora usah mikir budal, sing penting Lek iki jelas gak enek sing wani muni telek-telek lek iki. Daftar Bu nggih. Ngibadah ki abot ki sok mben enek apa kurban. Lho, kurban ki yang ibadah. Lho ibadah kurban ora kangge saiki. Wong enek riwayat wong sing kurban ki sok kurbane kuwi ditumpaki ning pundi niku? Ning Siratal Mustaqim lho. Ditumpaki, Pak. Kurbane iki lho. Mula aku gak patek demen kurban sapi wedok, beh. Lah aku numpaki wedok ngene kono aku. Lha korban iki ya abot lho. Lah tapi nek sampean iman. Wong korban kangge sok, ora kangge Aja sampe enek sing gak korban. Sampean korban. Piye ambre sampean iso korban? Tak duduhi konsep Quran. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Sampeyan eling-eling iki. Mendah to, barang apik ora diwales apik, barang apik mesti diwales. Sampeyan jangan takut. Barang apik mesti diwales apik, mesti. Kurban iki apik apa elek? Apik sampean kurban. Ku mesti diwales apik. Kula kok pamer mboten. Kula niki ngapunten, bertahun-tahun mboten nate mboten kurban, Pak. Gak ketang tak jenenge aku, tak jenenge bojo kula, tak jenenge anak kula. Pokok 1 tahun kudu kurban. Kula itu dulu pertama kali kurban ngapunten gak ndek apa-apa, Pak. Sampe nek semerep enten lari Pagerwaja, bakul wedhus. Sampeyan saged takan. Jenenge Pak Bin. Pak Bin, enten Bin. Sinten? Bintoro. Iku sampe teng HP kula tak jenenge Pak Bin wedhus. Pak Bin,
Pak Lukman, aku utang wedhus sitok. Pak Lukman, double korban. Nggih pun, mboten napa-napa, utang. Akhirnya tak sahur lunas. Iso lunas ta. Akhirnya tahun depan, Pak Bin, aku didik 1000. Utang ya jaman semono sik 2000. Nggih Pak Lukman iki 1000 Pak Dik. Wah, akhirnya kalau tiap tahun yakin lek barang apik mesti diwales apik. Kalau tidak pernah mboten korban. Karena apa? Saya iman tenan. Barang apik mesti diwales. Jangan takut, Pak. Pokok urip iku ndelono kuwi. Nampa istighosah ki apik, aja wedi. Aja wedi. Sok ben royokan putih-putih. Barang apik mesti diwales. Marep nampa istighosah mulek. Istighosah ki barang apik. Mesti diwales. Mula kula karo Pak Jafar iki yo gak kuwatir. Kula ki nampa tiap tahun, Pak. Pak Jafar ki malah 8 dina pisan. Dia yakin karena barang apik mesti diwales apik. Digondheni kok wiritane mulih wae. Barang apik mesti diwales apik. Barang apik mesti diwales apik. Lha ngono lho. Bu. Barang apik mesti diwales. Lah sing males sinten? Gusti Allah. Bolak-balik sampean tak aturi duwe tangga loman karo duwe tangga pelit senengan. Loman mergo sampean pelit. Bolak-balik duwe tangga pelit iki untung. Sampeyan nek duwe tangga loman sampean sedekah ganjaran nomor 2 dijoli. Sampeyan duwe tangga loman sampean tanggamu mantu sampean becek 100 kuwi ganjaran. Sok ben nek sampean mantu lek dijoline 100. Tapi lek sampean duwe tangga cetil, sampean lek sedekah ganjaran nomor 2 gak diwales. Sampeyan iki lek gak diwales sing males Gusti, mergo barang apik mesti diwales. Lah Allah ki lek males mesti luwih apik. Bolak-balik tak aturne, sampeyan titip jagung sitok nang Allah. Allah lek ngijoli ratusan jagung, cik ditambahi janggel. Cik ditambahi tebon, cik ditambahi klobot, cik ditambahi jem tuh. Rambut. Tonggoku nandur pari winginane oleh sak ton. Tak takoni wininge pira Kang? Alah mek 5 kilo Pak Lukman. Ya Allah 5 kilo Allah ngijoli sak. Barang apik mesti diwales. Lek sing bales Allah mesti istimewa. Ngono lho. Bu. Wis ayo lampune mlaku. Iki sampean iseni, sampean gak diwales iki, Gus. Sing males Gusti barang apik mesti diwales. Wes sing di dhuwit lebono dhuwit, sing di gelang kalung lebokno gelang kalung. Ayo monggo. Niki damel khol nggih. Monggo. Iki sing ijoli Gusti. Monggo sak anune. Kalih diringi selawatane Pak Budi nggih. Niki Pak Budi niku MC-ne ya istighosah. Niki kalih Gus Agung namine dileh Mas Budi Adela.